kayak mau ya nyambut gawe. Aneh kira ya tampil sendiri aja. Dan kita suaranya cemengkring aja. Nah, Wijaya sregep. Ngade. Oh ben supaya ketinggal di para pamirsa. Yes, ngaji. Oh iya, wis enjing ya, Ndra. Enjing. Ini sampun jam 2 kurang seperempat. Oh iya. Kan udah pagi kan. Oh iya, tapi masih semangat ya? Oh masih sekali. Ya. Nanti pulang kemana? Ke Solo apa ke Jogja ini? Nanti pulangnya di Solo. Oh di Solo. Kamu ngekosnya di mana toh? Aku di kok pada mau tanya itu kenapa ya? Ya mungkin barangkali pas aku di Solo baru capek pengen main kan bisa main ke tempatmu. Oh nggak bisa. Kenapa? Ya nggak boleh. Oh nggak boleh. Kan bukan muhrim. Oh ya baru main. Main dadu. Oke, ya tepatnya di Ya sono. Kono. Rahasia. Kono. Udah diparani karo bocah sawit. Bocah pucang sawit udah marani nek ngerti kosmu. Oh. Iya tak iya piye. Ana yang request bawa Semarangan lho bebas sapa. Oh nggih. Sapa Pak Mardiono. Nah, kok bar iki genduk galuh podang kuning. Pak genduk galuh iki entuk request khusus. Oh, ora dirimu ki apa-apa isa kesayangan kamu. Sayang. Anu ya. Apa itu namanya Aspordono Semarang? Oke, kasih dengan senyum. Elok, Bapak, elok. Pelak Pak, selamat nuwun sewu pelak. Ya, pelak 6 apa pelak? Pelok 6. Pelak 6. Ya. Iki ya diberkahi karo sing rebab di Joyo. Matur nuwun cabang, Gus. Satu kok. Oh, Mas Haji ya rawon. Kita ora kita. Oh, alah. Nanang sapa? Oh, Mas Nanang. Ya, wis pokoke matur nuwun. Dulur-dulur lapen rawuh. Ya Pak rawuh ya. Ayo pas longgar ya. Ora. Ya, udah gelak gedisian penonton ya. Aja turu lho, Cok. Iya. Ngapa sih kok Jawa itu ya Jawa? Ajake bapak ini Jawa. Semangatnya. Sering hukum soalnya. Oh, sering hukum. Lah aku yang ambil hukum malah cendek ya. Hah? Apa? Ambil hukum malah cendek. Apaan sih sendiri? Si seri horor-horor. Ora saru. Tegese nek hukum aku rada mendek. Oh, kan arep ancang-ancang renangan kudu rada mendek. Oh iya. Kira lek opo nek sing jeneng.
Sijine Pak Entuk belokanan. Nah sing kuwi ora mungkin bukan. Perwira ae. Ayo deh, baru wae lho. Orang bocoke ora awak mati dhewe. Weh, itu perlu dipertanyakan no, mlebu ning jero jare mati-mati dhewe. Berarti mambune bangeten. Wow. Aja bocokake kaya nggonmu lah. Nggonmu ora ngantek mlebu. Jeneng adoh mati. Belum masuk masukin. Yogo niki yo horor-horor kok. Marai fokusku terpecah yo. Wedi lah. Kurang ajar. Ya udah, terus. Sandang. Orang-orang mlebu. Sandang kelawar Karena apa? Rotil udah beberapa minggu ini. Oh, batuk pilek. Ya ora apa-apa. Iki lagi musim kok ya. Kadang iya. Apa-apa. Menerima makin nggih. Kok tak mari lho. Amin. Aku nek sinden lara ya tak dumakin tak mari. Nggih. Mboten ditubasne obat napa ono? Oh, ora usah. Kemari dengan sendirinya. Nek sinden lara dumakin tak mari nek yo lara tak dumakin ndang. Yo tak mari padha ora minta-mintake. Lah nek peniti lara tak dumakin ndang. Ampun ngoten. Ndang napa? Mari. Ndang mari. Iya.
Mboten kene to. Ora. Langgame apa, Nduk? Kadung tresno. Kadung Tresno. Ya. Engko jaluk dicaitoke apa alus ae? Alus mawon, kan tadi udah gedobrangan. Nah, sekarang alusan aja. Iya. Karena jam segini tuh enaknya yang alus-alus. Lagu menika spesial kagem sedaya pamirsa yang tasih rendah. Lan iki para pamirsa wonten YouTube lan TikTok ya. Yuk, buka celuk ae ya, Nduk. Iji sedika dawuh. Sing piye iki? Sing piye? Napa nih? Buka celuk piye? Lama. Oh ya, ya, aman. Terus kakon sampe tumbang ada aduh. Anu kadose kok jenengan saya ingkang ngendani. Nah, iso. Aku bisa kok ngarep-ngarepe tok kon tutup ya ra iso. Kayak akapela gitu loh. Oh, anu mecot. Mecot. Melodi cocot. Jenengan loh. Berarti kencot. Kencot. Kendangan. Yo. Selamat usia Ya.
Ya. Matur nuwun Mbak Mufidah.